Prabu kagem nglamaraken anak kula pun Saroja Kusuma. Sampun berhasil beres. Menika wonten perkara sithik. Wonten menapa? Menika kula wau kula sampun nalika kula matur wonten ing garsanipun Anggil Prabu Darma Kusuma kedadak praktanipun wisanggeni kaliyan Antasena. Wisanggeni Antasena inggih badhe nglamar Dewi Kencana Resmi. Lah kan mongko Kencana Resmi menika badhe dilamar kaliyan Saroja Kusuma. Mekaten nggih. Ning kula mboten kalakal. Pokoke Janaka kula kuwi. Janaka dene ya gelem. Janaka dadi jago ya gelem. Lah kene. Lajeng sakmenika ngenten mawon, Dik. Sakmenika titimbang ronden gawe dicuni budal ten pertapan Cakrawala sih. Mangke Janaka anak kula kalih kula tak ngambil mantek lanang sih. Ten Ngastina. Teng Taman Kadilemet. Oh, nggih. Ampun ngantos kedisikan lampahe wisanggeni kaliyan Antasena. Oh, nggih. Nek mekaten kula bidal dhateng pertapan Cakrawala nggih. Mangke rembakipun kula rembakipun kaliyan Begawan. Sinten? Dewa Kartika. Dewa Kartika badhe kula rampungi ya, Mbak nggih. Singkatane Dik, kula tak teng istirahat nggih. Monggo Kang Durna. Kowe iki cah pinter. Kencana Resmi sing milih kowe tinimbang milih Saroja Kusuma. Lah Saroja Kusuma ki wong bluk. Wong rada gemblung. Wong kucul kaya ngono kok arep dipilih arep entuk wong wedok
ngedoki kira-kira apa mripate lamur sing ngedoki. Ya ora ngono kan. Jalmo tak kene kok. Ning malah saya nggonku bakal gayuh karo pi. Lah iya. Ning kok mbasan tak pitung-pitung kok aku kleru lek ngomong ya kan. Kleru piye? Aku njaluk anggonku matur iki mau aku ora bakal njaluk probio, aku ora bakal njaluk ragat marang wong tuaku. Kabeh kebutuhan anggonku rabi aku bakal tak cukupi dhewe. Lah terus iki piye kan? Lah mongko aku ki ora duwe apa-apa, aku kelakon gadekke apa ya? Aku iki ngawur kok kowe iki RP0 kok. Bisa-bisane jaluk rabi ning ra duwe ragat. Kaya padha wae paribasan cebol gaya lintang cecak kuntal cagak tangan kelakone ning santai wae. Aku sing tresno karo adikku. Sepira ragate mengko tak tanggung kabeh. Sepira ragate mengko tak tanggung aja kuwatir. Sing baku kowe tetu brabi karo Ketara Resmi. Aku ning kuyung tenanan. Paling ngono. Matur nuwun banget Kang Antasena. Lah iya, wakange kok ora. Ora kok wakange ora ketangku aku yo. Anu deku kan tak cukup BPKB. Aku iki ban gadek BPKB. Ning lha apa? Kang adikku dhewe tetep tak ragati tenanan. Yo, matur nuwun. Pokoke aku ora karo Kencana Resmi, aku trimo mati bae. Lah iya. Wonge piye to? Lah opo? Lho. Ora lah kowe iki tresno karo Kencana Resmi iki wis tau ketemu apa, Bro? Belum. Dulu lah piye iki? Sik iki narane piye iki? Wong arep seneng kok rong tau ketemu iki, kuwi kepiye kuwi? Aku lo yang gue biro VC ora ati iki apa? Kae lho metu nggon HP yo ketok raine ngono ae. Ning tak syutingke ning nggon sikil ngono. Kena raiku aku ndak mung di-screenshot dadi stiker Mas yo apa. Sikil kok ndol sikil. Wong iki. Lah, kowe kok durung tau ketemu kok wis muni tresno iki piye? Iki saka pangrasaku dhewe. Aku entuk sasmita saka dewa, aku kudu bisa nggawa Kencana Resmi. Ya ngene dalane jodohku. Ha iki cilaka iki ora tiwas tekan kono jebul mrongos. Ah malah kowe malah takut. Ya ora. Wis piye resikone tak tanggung. Ya nek ngono. Yo keneng pertapan loro wolo Kencana Resmi digamar. Dalane ora kan? Lho. Kowe iki urung jonggone. Durung. Ha iki ngendres karo cah gambung wis diloko ngene iki. Apik iki. Dadi anane aku ngruntang-runtung karo kowe iki mau dadi blas durung jong apa-apa tak iki mau. Yo. Lah iki paitane kan dianane iki mongko aku rudung Cakrawala iki ngendi? Sing jenenge Kencana iki wonge ya kaya ngopo ganti Kartika iki wonge ya modele kepiye aku ora mudeng. Paton digoleki nang lang jagat kan. Nang lang jagat. Yo. Yo. Ngene ae. Saiki kowe goleki saka dhuwur mabur. Aku tak goleki saka jero lemah. Padene ora ning aku kon goleki mengko aku ketemu wis kon ngabari kowe lan ngaso to kowe. Yo ngerti wae iki. Wis to. Manut to wae ya wis. Yo goleki bareng-bareng. Bejo cilaka pokoke mengko pas lagi sing gawe urip bae ya wis ae kan budal dino iki.
Sasampunipun lenggahaken prayogi. Kula ngaturaken pambagya panakrami Den. Nitip saking rasukan Paduka, saking ageman Paduka menika jejering Nalendra. Menawi kepareng Paduka menika sinten? Kula dereng nate wanuh.